Ini sambutan ingkang sepindah, sambutan saking Ketua ISMIKO Ikatan Santri Mirit Kebumen Bonorowo ingkang badhe aturaken dumateng Mas Abdul Rahman santri asal Kertodeso. Tempat palenggahan lan sak nunggalipun saestu saking dalem matur nuwun sanget lan boten waget wales punapa-punapa namung waget ngaturaken jazakumullahu ahsanal jaza jazakumullahu khairan kasiron. Yang satarisipun saking kawula sambutan atas nama pengurus ISMIKO badhe matur dumateng sedaya santri bilih organisasi ISMIKO punika organisasi kula lan panjenengan sedaya sing kedahe niku kedah dipun urip-urip boten dipun lerepaken. Mergane napa nek santri kok pun boten purun kumpul niku dadose kempul. Perso kempul, Bu. Ngertos nggih, Bu? Kempul niku napa? Panganan sing gak teli. Ya wis santri agem kumpul dening gak teli. Nah, menawa saya ngarah menika dumateng para santri baik putri utawi putra kawula nyuwun sanget monggo organisasi ISMIKO punika disengkoyong bareng-bareng. Aja kur ampun namung ngetelke wah wis sing ngurusi cukup cak pondok ana bae lah aku tak cukup nerima nyawang sing penting beres. Lah nek pun ngaten niku le pripun dados organisasi? Mulane saya ngarah menika monggo sami disengkoyong sareng-sareng. Mergane kula jenengku gedhe syukur kurgane nrimo tak wis dadi pun dados. Cobi nek kula jenengan niku ngraosaken riyen jamane para pendiri ISMIKO. Niwa saking afratipun ngumpulno wong mawi ngepit saka mirip petikusan tekan Bonorowo wae ngepit. Lah saiki cukup SMS dira teko-teko. Masya lah mulai saya arah menika monggo dumateng sedaya santri niku sami dipun benahi sing ngaten niku supaya napa supaya organisasi ISMIKO punika waget tetep lestantun waget tetep ngrembaka mergane napa jenengan niku pun nate pirsa nek nyapu latar kok nganggo sapu sedo kok iso resik pun nate pirsa dereng Mas Mas santri durung tahu Mas. Yo yo durung tahu. Mangane arah menika monggo. Ampun namung ngendelke wis cukup pondok Tegalrejo, wis pondok Dungsari wis sing ngursi. Wis pondok Somolangu sing ngursi. Wis pondok ampun ngaten niku. Niku penyakit wonten ing ati sing kedah dipun bucal. Nggih. Mbak-mbak santri. Lah, mangane arah menika monggo sami dipun sengkoyong sareng organisasi ISMIKO punika. Lan ingkang terakhir kawula ngaturaken nyuwun agunging pangapunten dumateng sedaya masyarakat Sirnabaya Brigi anggenipun kawula sarencang sowan wonten ing mriki kathah subuh seta ingkang boten meranani wonten ing penggalih panjenengan sedaya saestu nyuwun agunging pangapunten. Dingapunten apa mboten, Pak, Bu? Ora ngapura ya tak tinggal bali, ngapura tak tinggal bali. Nggih. Niku saking kawula ingkang terakhir mbekale anggenipun kawula matur kathah klinta-klintu ingkang mboten meranane wonten ing panjenengan sedaya saestu saking kawula nyuwun agunging pangapunten. Kaula akhiri wa billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.